nom kabeh kok tua sithik menyangkut Kosek. menyangkut semua personil nggih. Tua sithik. Pateni. Lah jenengan tua lho berarti sing dipateni jeneng. Bu, kok Aku ki tua banget. Sing tua sithik ki kabul karo kowe le. Nek tua banget ki malah uri-uri. Gongke. Wah. Duh, alah, campur sarian aran gamelane ngejo dieman-eman kurnil. Coba seberapa? Nggih, mangga. Saben semono. Iya, pas. Jenglenge pas ke Pak. Pasang kuda-kuda. Aku sing eneng apa le? kaget aku. Marani kancane tak kira ning sesuatu le aku. Terantap aku. Saben bengi Urung. Semangat yo semangat le. Semangat yo semangat. Nganggo tatanan le. Nganggo le. Iya. Engko. Rasa arek kiri dus ngono. Rusak buku, aja ngono. Dadi kendangi nek perlu aja nganggo tangan. Nganggo apa? Rusak buku. Sing mantep, jenengane ben mantep. Dekengane campur sarine iki dekengane pusat. Sing mantep. Dekengane. Hibot ki nek perlu nganggo sikil. Ora, yo sing bener to. Kan ketok campur sarine kompak ya. Aku angger Nuswa Project mburi. Ses, ngene ya oke bareng ya. Nuswa Project. Nah, ngene kompak, ora nyenyet. Cah nom-nom isih gelem dihapusi ro niken. Nek sing tuwa ya gumun ngono ya. Yen mamaja. Ayo. Yen mamaja. Yen mamaja. Yen mamaja. Yen mamaja. Kowe kudu latihan apa ora to, Cah? Ting seratil nganti Hamong karo yo aku ning yo nih dadi cah nom-nom isih seneng gulang budaya aja nganti kalah karo budayaning liya ya iya kudu kompak Dadi kudu mandang dungdang tung nah kudu kompak apa kudu kompak pemeneh suara nom iki kudu seset padane kene mumbul kono kudu dilek ya iya dangdang pokoke aku bak kudu dilek iki tak lurus kukur wong kukur kuwi digameli saking semangatmu semangat ya semangat delok-delok kene cokot nyamuk kok tak gameli seneng ya nak cilaka pacitan pacitan apa oh urung aku biru entuk kok lah kene kok iki nek kancane kleru bener no aja melu do njegor aja melu kleru pacitan apa to lha aku bur aget-aget kok maksudnya cakepane lho, Mbak. Oh, tak kira ki dom pacitan. Lah aku ya urung oleh, aku ya ngono kan. Aku nek nggon gong ya gur gelar blur tok kaya. Kembang wae. Wetan. Alon, kene iki tuwa ki alon rasah ngempeng-ngempeng. Beda ora tak bagi. Nganti mosok gamel ngemakno meja wae. Aja ngisini-sini, engko 30 didom semono kuwi. Kok sik 30 didom semene iki lha kepiye? Galekno sing 10, kowe 20. Gek terus tukokno potas. Cek nom-nom ki ora tak pateni malah kosong. Pacitan.
Wis Pak, anu aku pekewo karo Pak Dewan gek balekno Pak. Pekewo aku Pak, balekno. Jane ya arep tak balekno. Lah kene Engko nasib awake dhewe piye? oh lah iya. Angel lho wis barang bali ngono prosesnya angel tenan arep bali mudhun kita kandhani. Wis ora apa-apa, kowe mau ora mergo kleru ora. Lah terus Mempeng. garapane dhewe-dhewe. Sepurane yo le latihan iki ora teko aku. Ora ngerti nek rambung iki until kok nek aku ora ngerti. Sumpah. Tapi yo ora apa. Ya ora apa-apa, proses. Kabul biyen ki ngerti apa? Saiki sida yo ora ngerti. MC-ne to. MC-ne. Mas Kabul yo. Panas. Udan. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Joge sok-sok, joge pepet-pepet. Mas, iki lightingnya apa ini dari konco-konco lightingnya dari mana Ini Mas? dari Karisma Arga. Karisma Arga. Pojok, Mbak. Hubungane Mas Arga Pak Mahmud. Iki pas tengah-tengah. Pas. Nah, Amit. Nah, kena lighting. Mas, lightingnya Mas. Lighting. Disorot. Sorotan Mas, sorot. Lighting. Persis kaya nyorot putol to Mas. Kok lampune balik? Ya ora apa-apa mangsane. Ku beri satu permintaan. Ses. Jin modern. Nanti ono jin kok ses. Jane yo salah kostum tak kira ki kan dangdutan lho. Wangi ngenteni si apa? Apa? Iki lho, lek ulin. Online kok ulin. Kantani. Jenengan ki tuku klambi ki mau online. Online. Nih, online kabeh. Online. Lah yo online. Tuku nang endi? Supi. Piye to Supi nek- iki saiki dadi wong sukses. Apa-apa kok kari ngomong Supi wis diteri. Kae udu Supi. Sapa? Sopi. Jare Supi tanggoku. Sopi. Oh, Nek tak Supi kae bojone lek ngadi yo. Yo kur biasa. Biasa nek iki Sopi. Oh. Nggon HP iki jenenge Sopi. Oh, Aplikasi online nek kowe tuku apa-apa, wis saru maran kono. iki tuku iki mau sing teko iki mau. Heeh, tanteni mloro telat iki mau. Klambi kepiye nek pikir iki? Wah, angel golek sing ngene iki model uler besi. Iki ki malah kaya nek ning anu yo. Apa kae? Apa-apa kok ora mener ta kuwi. Kita rewangi lu nggae model iki ra umum lho. Sepatu iki nganti sesak sikilku tak ongoti. Coba sepatu. Sik. Tenan lho, iki sikilku tak lapi aja tak copot wis tak lem sisan. Barang arep tak nggo ra kena ndek kepiye njuk aku golek laging tak ongoti sikilku. Iso tanggung mlaku. Abot-abote arep sowan ning wewengkon Ponjong. Lah nggih, Hari pinanggih Pak ulang Lurah. tahun. Pinanggih Mas Guska. Nggih. Yo. Ngapunten nggih Mas, benjang kula kathahane kuninge. Gek mangke pun genepi nggih. Panas udan Udan panas ngaleng-ngaleng. capek gunung. Iki mau model apa le jor-jor? Wis gek manut bocah-bocah. Ki ora Ora manut. apa-apa, nek Ki manut ketokno bocah. ora manut buri ya modar kok aku ya. Pokoke aku manut kowe wele timbang aku mulih kur kari jeneng. Ngene wae le, oke ana gonge wae. Dadi iki sak lirik glar-glar. Sing penting iso mandek timbang winginane ra iso mandek. Tak pateni jensete ge iso do mandek. Nadyan wadon sarta. Prasojo Inumane banyu bening
penonton musim bediding karo ora ki beda. Penonton musim bediding. Nek musim ora bediding kae, ora musim adem, kae biasane yo biasa. Begitu saiki lho suk-sukan kabeh iki. Nganti ora kanca barang wis ngenak ngene iki. Padahal ora kenal. Saking ling golek anget. Barang tukang kancaku lagi. Aku tak takon. Apa? Lah nek musim rendeng ki basa Indonesiane lah musim penghujan. Hujan. Nek ketiga kae, Ya ketiga. lah nek musim bediding. Basa Indonesiane apa? Bediding. Bediding. Bediding dingin, bediding. Berinding, berinding. Berinding. Lah nek aku yo biasane kan nganggo congklangan ngene lah musim bediding yo tak rapeti. Lho piye carane Iki yo anyar. Anyar kabeh. Sing jare nggone Jumakir ku mau. Heeh, Jumakir sing ngeterno ya. Yo nggone supi, kabeh nggone supi. Lengganan karo Sopi supi. Jumakir ku ono gratis ongkir. Ra ngira nasibe supi ning desa kloro-loro barang ning kono sugih. Yo jenengan kok aku saka kene. Ngopo? Dek jaman per mlebu lagune. Oh, tak kira sing kang sene. Kuwi ning kono lho. Kene wae, kono ora ning apa-apa kene kae panganan kok. Angel. Ra kesel kari Men sawah. ketok lho, Pak iki kan panggungnya jembar. Ya, Lah iya. dadi digunakke iki Iya ya to panggung iki semene disewa jembar mosok iki. kur tengah tok. Nah, iki kabeh disewa. Kabeh iki disewa mosok sing didak tok kur ngarepan kur tengah. Iki disewa larang-larang malah disolasi. Kok Buka kene, Dek? ngendi saka kene pas ka kono. Kene apa kono? Kayak Oh, ngono. Ya wis aku tak turu sih. Dek jaman berjuang